panggil nyantai. Jangganom tarian kita wis nyotokan gonan rek pranyoto gawe kepira. Ketepung kerincing srek srek ketepung kerincing. Kalelo lelo lelo ledo cepat nunggu ojo bicara.
bagus rupane yen nangis tak ilang baguse tak kedan bisa urip mulya dia satria utama luhur ke asmane wong tua dia pendekare bangsa wes menongo anakku Lendak merdeka yen nangis mutai kupingku lingsir wengi sepi durung bisa netro Prewaya angare duati kapitane mau sebrana jerku lino rakira yen bakalmu oke Salatullah salamullah ala Rasulillah Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah Ketutupan mega Gamekan kesikane Nanti yang dibukane Si jantung hati Anting-anting diri kembang sepaka Main karen Kaya ini di zamana Hampir keren Rencana
yen kawula satermo lampahi mong semete atur puji karya raja ojo lali asrek kita keluarga eman-eman benjang dikau kita nanti dikawe kujiwa betulih kula wonten lillah yen to nganti mau sia-sia ngakemong ali-aliku pamriye ojo lali maragaku najan kula boten melu besuke ngeling ngono lapetu lamun emane salaka emane ampun rasa lamun jua niki embane kencono pamriye tanasa mangki rajo yen nganti ilang pripate jarene nemai bedo yen nganti tinggu wong seje besuke wis mau sabadoa pilihanku pripat biru pamriye resolusi mikang warni yen kang itu ali-ali neng kutha Solo mudolan mudi kita majuro
Sing bagus rupane yen nangis tak ilang baguse kadang iso urip mulya dadi satria utama urip asmane wong tuwa dadi pendekare bangsa wis jamono anakku gawe kulane datari kaya buta ngekilani lagi goleki janange talelo lelo lelo ledo jomono ojo pikir nangis tak emban sendang merdekamu ojo pikir nangis anakku sing bagus rupane yen nangis dak ilang baguse tak kadang bisa urip mulya satria utama luhurke asmane wong tuwa dadi pendekare bangsa
dingin tak embat selendang batik kampung yen nangis muda itu bingung ke bawah lagi Bi.
Jadi kalau dari dipanggil enggak lah. Ini.
isin well waton sudah mohon minuman ditambah judi masih saja gagal tergoda janda kembang tak sudi ku tak sudi sudah banyak buktinya suami mabuk janda lupa kasih sayang juga tak pulang-pulang istri disesarakan lara hati aku lara hati ku tidur sendiri suami lupa diri ojo lali mama sing nyanyi ya ojo lali mama sing nyanyi ku tak rela bila cintaku dibagi dua ku tak sudi bila kakak mau kawin lagi judi dan minuman masih ku maafkan tapi mabuk janda aku tak terima lebih baik kita bercerai saja sudah mabuk minuman ditambah judi masih saja kakak tergoda janda kembang tak sudi ku tak sudi lara hati aku lara hati tertidur sendiri suami lupa diri ku tak rela bila cintaku dibagi dua ku tak sudi bila kakak mau kawin lagi judi dan minuman masih
sekadar pemberitahuan kesenian jaranan Setio Broyo Laksono akan ditutup jam 12. Jadi buat rekan-rekan yang masih berpartisipasi kami mohon bantuannya ya. Terima kasih. Pancene wong pengangguran durung ono penghasilan isu turun wengine tolan sementara durung kerja durung wani nyandeng tresno wedine yen dipaida marotua terus arep nganti kapan aku urip dhewean umume manungsa urip sesandingan Gusti lewat tempatku iki ketemu muga oleh sing kumati janji bakal tak tresnani tak joko selawase akan nikmati pancene wong pengangguran durung ono penghasilan isu turu sore ngopi wengine dolan sementara durung kerja durung wani nyandeng tresno wedine yen dipaida marotua terus arep nganti kapan aku urip dhewean umume manungsa urip sesandingan Video dapat pamilya.
Anakku sing bagus rupane yen nangis ilang baguse kadang bisa repoyo satria utama asmane wong tua ketiak pendekare bangsa wis menanga anakku kae mulane datari lagi golei jenenge talelo lelo ledo jaman ngomong ojo pikir nangis tak embat selendang pada kamu yen nangis bunda ibu bingung. Ya, sekedar perhatian 15 menit lagi jam 12 ya. Wani piro gak apa-apa. Apa memangnya?